masuk YouTube sing delok wong sak jagat. Makane kuwi sing sopan kelambenan. Ya to? Lonoan sing sing rapi. Lah kok lemu ndi? Nyapo? Dah. Musuhe yo iki sing dogang aku yo iki. Iki loro iki. Ajar. Ajaran. Wijiantono bisa. Ajaran. Ajaran Jon. Cek, antemi. Nyapo? Aduh, dokter mesle, cah, aduh.